Halo, Lur. Ki aku neng kantor kedutaan Suriname kayak ngeteke Mbak Legiem. Iki saya nunggu kanca liyane, kayak mau salam aja teko. Ki kantor Suriname. Ambasador. Jam pira Bu tekan kene iki mau? Cerak to lem aku ras. Cerak ya, Pak. Tienpensi Iya, toh. Noverta. Sosok paling 10 menit to mlaku. Iya. Ki saya nunggu liyane kok nek teko iki lagi do teko do kumpul. Do Suriname. Kayak Pak Peter. Iya, ambasador ya. Ya Pak. Hotelnya temu di hotelnya? Hotelnya temu di? Neng pondok. Oh Pondok Labu, oke ya. Ya Pak. Ya. Ya. Biar mlebu ning kedutaan itu. Ya, Petri nek cara nama Petri. Iki lho ki aku tekan kantore duta besar Mas Erik wong lagi gerah tapi. Pripun kabare Mas Erik? Kabare pripun? Kabare piye? Ya alhamdulillah. Alhamdulillah baik. Sudah ada perkembangan. Ya. Rasane kerasan ning Indonesia. Kerasan yang pulang kampung kok. Pulang kampung toh? Iya. Biyen ya sekolah ning Jogja. Terus apa wis lakoni nalika kowe dadi ambasador? Ya, Karo Kang bikin net kuliah. Oke, ya. Ya, sama universitas itu di Purwakarta, Jogja. Oh, Saman Welcome kerja bareng. Oke. Iya. Oh. Untuk membangun kerjasama itu. Bidang apa? Pendidikan. Oh, pendidikan. Oke. Training. Ya, training. Ya. Oke, lho iki Yang harus saya urusi itu beasiswa Pak. Oh. Beasiswa untuk mahasiswa Suriname. Oh, ke sini. Kesini. Oh, oke. Itu sudah dapat persetujuan dari Universitas Wahid Hashim di Purwakarta tingkat S1 dan S2. Oke. Oke lho iki Pak Erik lagi gerah dadi aku ra enter suwe-suwe, sing penting seneng ketemu padha slamete. Iki ndereke sedulur saka Suriname iki ana Pak sinten Pak jenengan namine? Hendrik. Wah, Pak Hendrik. Niku Bu Lisa. Bu Lisa. Bu Martini. Nah, kowe wis do kenal kayak Bu Legiem. Iki tak akun ning YouTube wis populer iku saya nonton. Ya. Iya. Iki bos. Ya Bu ya. Iki saya kerja ning ambasador, saya ora iso ngomong Jawa ya. Itu Pak Peter ke ya. Atur suwun ya Pak Erik ya. Gitu suwun ya. It's a way that from here and we support. Ya. For Pak Budi bengkelnya foto. Ya. Yang nomor saya Pak. Ya. Yang nama saya. Yang dulu kan masih ada itu coba ya. Itu di pesan. Ya, forse aja deh. Ya. Ya. Saya Ya. beli baju ini kan kalau di Itu first fun age. Lho iki aku isih ning kantor duta besar Suriname karo Pak Hendrik, Pak Peter, Bu sinten kula nyun sewu? Martini. Bu Martini karo Ibu Lisa. Lah iki para bas iki, basku ning kene iki. Aku nek dolan dijajaki, dipakati terus dijak ning restoran karo Pak Peter karo Pak Hendrik. Pripun raose dolan ning Indonesia rasane pripun? Beres. Api, Pak. Pripun? Penak. Ya. Kerasan aku gak benar aku mulai, Pak. Apa nek sik marai penak, Pak? Mangane, Ya oke. duani. Nah, terus wong-wongane piye? Wongane gapia, Pak. Friendlek, ya friendlek nek carane to. Friendlek ya. Terus piye karo panggonan-panggonane nyenengke? Nyenengke, Pak. Ya. Mangan apa sih paling seneng? Aku, Pak, Ya. apa jenenge? Eh? Kikil. Sop kikil. Waduh. Sop kikil. Sop kikil. Iki nek wong kene nek kikil apa? Kikil wedhus, ngerti to? Sapi, Pak. Sapi wedhus ya padha wae. Jare Kalau- marai terang Pak jare. Nah, ngomong nak kemar kawet nom. Ya, ya. Ya itu kan. Jenengan pripun Bu? Napa sik marai seneng dolan teng Indonesia? Kula namine Lisa toh. Oke. Aku dolan sepisan nang Oke. Indonesia. Ya. Kerasan banget. Napa sik marai Aku sik le marai marai kerasan? kerasan. Wong-wongane grapyak-grapyak. Oke. Ora ngerti didundung-dundungke. Didundungke, ya. Heeh. Mangane ya enak. Ya. Yo. Lats iku sautone kaya sauto latste iku Aha. nang lat sedah nang Bandung mangan sauto wah ngrasake kaya nang omah gitu. Ya. Heeh, enak. Oke. Mau menu wong-wongane kabeh grapyak, Pak. Wong kene nek ngerti wong Suriname seneng. Heeh. Seneng. Nggak ngerti pada mana krungu Ya. sini nama. Langsung Bunga. direct ya, Bu. Bunga. Direct.
negarane yo apik. Apik ya. Kaya aku tuh apik. Iya. Iya kayak Mas Budi. Aku kerasan, Pak. Aku kerasan. Nggih. Negarane maju, Maju. seneng aku nang negara maju, negara Nggih. Jawa maju Nggih. seneng aku. Nggih. Negara Suriname kapan nih negara Suriname termaju kaya negara Indonesia. Nah iki Pak Peter karo garwane wis ping 7 dadi wis Ping 7 apal wis kabeh. ngerti to wis Ya, wis Indonesia. ngapal. Apa sik marake kowe bola-bali rene? Apane? Wong Jawa. Wong Jawa. Dadi siji. Iya. Ya. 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 Omongane ya Jawa. Ya. Negarane ya Jawa. Majune iku nggare atine tentrem. Ya, ya. Heeh. Ning kene sembarang anu murah. Ya. Murah. Jangan murah ya toh. That's for us. Ya. Iki nek iki wis populer kita kene YouTube ya. Starring. Iki Sing populer Pak tak Budi. gawe Pak YouTube saya Budi. nonton wis punjul 6.000 ya, wis punjul Wih, total ya. alhamdulillah, ya. Pak. Total saka 7 video wis punjul ya. Anak Wis, iki aku gara- dosen. Ayo, wis. Masuk sak miliun. Ya. Beres, Ya. Nah, kita pira, Pak? Nih. Nek viewerku total Eh, menawa 6.000 ya. 6 million ya. Total ya. ya mulane iki Ya, rono ya. dene Iya. Suriname ya, Pak. Iya. Nasibku apik, Pak, nasibku apik. Biyen aku ya ora duwe. Iya, Mas aku alhamdulillah. kerja terangan, aku Iya. kerja bisnis ning Suriname to. Apik Pak. Ya. ya. Pokoknya Alhamdulillah. Mau aku krungu Pak Peter cerita nek jare basa Jawa bakal ilang mergone pripun, Pak? Basa Jawa kok ilang. Mergone cah nom-nom Suriname nek dipelajari Jawa engel. Engel, ya? Ora gelem dipelajari. Pengene ngomong Londo. Pengene susu Londo, sekolahane ya Londo ya karo Inggris. Lah nek apa iku Karo taki-taki. Jawa ngene mak-make pake Nggih. sangka cilik inter pelajari Nggih. dipituturi ngomong Nggih. Jawa niku enek ora oke. Enek ora oke. Nah pengen sing inter ngomong Jawa. Ora gelem ngomong Ora Jawa gelem nek ngomong Jawa. nggih nek cara Suriname le ngarani kemlelet iku ora gelem ngomong Iya, Jawa. bener Pak. Bener, Pak. Gitu, Pak. Bener, Pak. Gal niki pun siang, kula tak ngeterke niku teng hotel terus mengke teng hotel jenengan. Mengke ngobrol mriki teng mriku. Iya. Nggih. Iya. Kula dina niki kudu bali sekali. Ya. Iki tak jaki mangan ning anu Blok M Square. Dulur Suriname. Ngrasake mangan ning Jakarta ya. Iya Pak. Ya. Kayak Pak Peter, iki mburiku Pak Hendrik. Ya. Halo Pak Hendrik. Mangan Pak, men lemu Pak. Men lemu. Oke.